Oke, kagem Pak Sis. Kalian Pak Mbak Puji. Sugeng menempuh hidup baru. Salam Pak Tumati dari keluarga besar SMP 1 Meranggen. Yeay. Dan Karangawen. Dan muridnya. Wis ana rong. Dino minggu sing gak tunggu. Iya. Wati, wati. Jiwa, jiwa. Guru nek wati yo direkam, direkam anak buah. Jadine kandane alesane mangkelake. Guratna. Sapa wong sing ora gelem. Bu saya lupa Bu namanya. Tapi jenengan guru saya ingat kok. Nah, niki to langsung disawerke ngoten lho Om. Eh kok Om Pak maksud kira Pak Om Pak. Ibu. Sugeng siang Bu Ratna, Pak Pur. Iya. Sedaya mawon. Sedaya mawon. Nggih. Senior-senior guru kita. Iya, guru kula. Nggih. Guru jenengan juga. Iya to, dulu tamatan dari situ juga. Oh iya. Eh? Boten jenengan boten ngajar kula Pak. Lah pripun dibaleni napa pripun? Nggih. Ayo Pak lanjut Pak. Nggih. Sampai di mana mau? Sampai di sini. Oh lalu ora ana teke ya lah. Jenengan dereng ngentokke lho Pak. Boten mboten. Siap, lanjut, lanjut, lanjut. Lanjut. Ditunggu nanti masih ada yang lain. Yeah. Yuk, sampai di mana nanti? Sampai di sini. Waduh. Janjane kowe ngendi? Mu saja Yupriyani ha atiku sujono kowe kancan karo wanita liya ndak jangan salah paham dulu Pak. Alhamdulillah. Ayo ayo foto foto sama Pak Ses belum. Bu Pre, ayo Bu Pre, aku sudah ingat. Dino minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak ning Tawang Mangu. Lor Tawang Mangu, Lor Tawang Mangu. Nganti yang tak telepon malah kok pateni mangkel aku mangkel yang kebetok pipimu mesti tak ciwal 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 lali janjine kandane alasane pisan malih sesu sugeng rawuh keluarga besar SMP 1 Meranggen dan SMP 1 Karangawen. Si aku mau gawa duit ra ya.
Betul Pak, nek mboten ditransfer mboten napa-napa. Gitu ya. Waduh. Pak, aku ndak maksa lho, Pak. Tapi nek jenengan ya berkesan niku nggih mboten napa-napa. Malah gur. Ndak apa. Ijo iki ya. Apa? Ijo ta iki. Ndak apa. Terima kasih, Pak. Loh. Biar pun kecil tapi berkah. Alhamdulillah, amin amin berkah barokah Allah. Terima kasih Pak Dumadi. Amin. Semoga selalu dilancarkan rezekinya. Amin ya Allah. Sehat selalu, diberi kepanjang umur. Buat semuanya juga ya, Ibu guru. Wis rampung lagune rampung. Belum, belum, sik, kurang sithik. Yuk, Pak. Anu saiki alamatnya nanti. Ah, kan aku ora SMS mah. Oh, gitu. Tanya alamat. Masih di Meranggen apa di Semarang? Masih di Meranggen, di Bandung Rejonya. Oh, Bandung Rejo. Oh. Iya, lanjut ya, Pak ya. Lanjut. Jancane kowe ning ngendi? Nang sadingmu lho ya. Lagatmu sajak nyupriani. Tenane. Tenan, Pak. Yeah.